balik tityoni kondayani megagak ugek sadulita melae-lae Ndara Arjuna kula ingkang abdi ing klampis ireng pun Semar Badranaya ingkang sowan mboten langkung salam taklim kula katur nggih Gus. Yo Kakang Badranaya ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat diprayogakake anggone pinarak. Inggih matur nuwun mboten kirang prayogi anggen kula sowan nadyan to sowan kula dipun kurmati kalian mandhapipun jawah. Ning mudune jawah menika menawi ing wulan setunggal menika sampun satrepipun menawi Januari niku jare mbah-mbah kula hujan sehari-hari. Ning nuwun sewu sampun ngantos ngresah ngresula maido sambat kalian adiling kodrat merga ingkang nami jawah menika dumados saking toya menika simbole penguripan mugi-mugi menika dadi srana panguripan tumrapipun keluarga ageng Bapa Margana utawi Ndara Arjuna anrambahi dumateng temanten kekalih dadosa keluarga ingkang kebak ing reh barokah gesangipun dipun mulyakaken kalian Gusti Allah mekaten. Iya. Mboten napa-napa udan ngeten iki mboten masalah. Niki kanugrahan, niki barokah. Ngapa to jane wong tuwa jane ya wis ndonga nyuwun karo pangeran supaya ora diparingi udan. Ning sok-sok manten wedok karo bapake le ndonga niku beda. Bidane yen bapake niku ndonga ya Gusti kula nyuwun dipun paringi terang ning manten wedok manten sing wedok niki ndongane mboten nyuwun terang ning ya Gusti dalu menika mugi-mugi kula diudani lha niku sing sosok andhadasaken geseh wonten mriku niku Yai Badranaya wonten dawuh ripalungguhan iki Momo Ngamontasena klawan Manowati wis pinesthekake dening adiling Gusti kodrating pangeran urip bebrayan. Anane Kyai Semar ndak aturi rawuh ana ing Madukara yektine bakal ndak suwune pamanggih. Upamane Arjuna pengin duwe gawe mantu kira-kira piye Kyai? Ilir-ilir tandure usumile kang
Janaka badhe kagungan kersa mantu Mahargya putra Mbiwada Siwi nenggih pun Raden Antasena kalian Dewi Manowati. Iya Kyai. Kersanipun badhe dipun kepiyakaken dinten menapa? Yen pangajape Arjuna bakal ndak kepiyakake ing dina Radite kasih Minggu Kliwon. Iya, niku pas weton kula malan. Mila kula condhong, kula rumajang menawi Ndara Arjuna badhe kagungan kersa ewuh mantu awit tiyang mantu niku sepisan kangge ngraketake kekadangan niku pisan. Angka kalih supados bebrayanipun Raden Antasena kalian Dewi Manowati dipun sekseni kalian tangga tepalih lan mitra karuh satemah boten dados fitnah merga wis diseksekke karo wong akeh. Angka 3 bebrayanipun ingkang putra supados dipun pangestoni dening para pinisepuh. Yen sasi niki ing dinten Minggu Kliwon sampeyan badhe wuh cocok mumpung niki kula suwepi sanget niki. Mangewuh mawon. Mangke anak-anak kula ken jagong kabeh. Yen ora gelem jagong ketemu teng tarup teng panggung mesti isin dhek ngeten niki. Mangewuh. Kula nyengkuyung, kula sanget nayogyani. Nyatanipun jenengane le becek le jagong pun dugi pundi-pundi ngibarate wong nandur saiki mung kari ngunduh. Mangewuh mboten napa-napa. Banjur tontonan sing bakal ndak gelar becike apa Kyai? Upama nanggap wayang mawon pripun? Para Sang Arjuna esmunira kamanusan sawanya gendrek manis wiringe dikamangyan nangis sing ujwala ongas sinulak leng brangta menawi kula dipun keparengaken usul anggenipun Ndara Margana kagungan kersa mantu saene tek wayangan mawon. Merga napa? Tiyang nanggap wayang menika sepisan nglestantunaken dumateng budaya tinggalanipun para leluhur. Angka kalih wayang niku salah satunggale tontonan ingkang paling tentrem. Paling tentrem niku. Yen nuwun sewu mboten kok banding-bandingne. Sing jenenge Panengah Pandhawa Raden Arjuna kok nanggap dangdut niku mboten pantes niku. Mboten pantes. Merga pun gathuk sing jenenge Brambang. Brambang niku jodhone nggih kalih wayang niku. Nggih napa mboten? Lho, sing dukun semanten, sing dukun niku semanten niku. Dukung. Dukung. Lah menika niku sae. Lah, menawi paduka kersa ndaratur kula wayangan, mangke kula ingkang pados dalangipun. Mboten lek kula mbati, picek to ora mbati kula mangke. Mboten mungkin kula ngomong kalih dalange kuwi muni semene sing nanggap wong sugih nika brambange pirang-pirang, mboten mungkin. Kula methi witing klapa sak lugunipun niku saestu. Nanging
latar ing Madukara ora jembar kaya negara Ngamarta ora kaya Njodipati. Mboten duwe latar wayangan malah sae. Nggih. Mboten duwe latar wayangan malah sae. Niki malah kena nggih conto nadyan ora duwe latar ning gelem wayangan tinimbang wong sugih kasinuwan derajat pangkat sawaya mbok tegale jembar latare ya luase mboten umum ning ra gelem nanggap wayang niku mrongos senimane mangke. Mboten napa-napa nggone sementen mboten masalah gitu. Mboten napa-napa. Ing baken niki mangke saged nuwun sewu nyenengaken tiyang kathah merga racake wong Madukara niki yen kalih wayangan niku le keranjingan mboten umum. Mangke kula tak sing golek dalange. Ning kula meling nggih, mangke menawi sampun pinanggih kalian dalang, sirikane wong nanggap wayang kuwi siji aja sok maido karo dalang, loro pamane dalang kok ngendika anggarane sementen Ndara Arjuna sampeyan aja pisan-pisan ngenyang. Ngenyang rega dalang niku padha karo ngenyang karo rejekine dhewe. Mang mirengke Ndara Margana ngoten niku. Menawi Ndara Margana utawi Ndara Arjuna kula percaya yen karo dalang ora ngenyang ning Busri sing ngenyange kaya ngenyang Lombok malan. Sri Kandi. Ngoten niku. Yen pancen kaya mangkono saputu ndak pasrahake marang Kyai Semar Bakune ing dina radite kasih Arjuna sida duwe gawe mantu kanthi anggelar budaya nggih. Yen pancen kaya mengaten ripalungguhan samangke magita-gita kelak nyuwun pamit mugi-mugi awit pandongamu saged sembodo kula netepi dhumateng dharma menika. Oh